Arya. Wonten dawuh nggih. Pancen bocah ora kena dirasani. Nembe kemawon dados wirembagan menika sampun sowan wonten Karing Astina. Kados pundi Kaman? Lah nggih monggo, tata-tata klasa bantal digulungi. Ki menapa paduka paring dawuh mekaten? Iya. Kula nggih nderek deg-degan nggih. Langgeng-langgeng wis anggeni jebul mboten namung piyambak. Nganti ingkang raka kadangipun inggih menika pun Antasena. Inggih tiyang kalih menika nggih ingkang ngalahaken terminal pundi-pundi nggih tiyang kalih menika. Lah kok kaya ngene kanane Kakang Durna. Kandhani ngeyel. Kula ora sampun matur ta, Depati? Nggih. Ngati-ati musa wis anggere menika ngati-ati. Putu kula, soalipun menika putu kula. Oh. Turune Janaka. Janaka menika murid kula, Janaka menika sampun landhep kula katudene anak kula dhewe. Kula wis anggere menika ya kula anggap kaya putu kula dhewe. Antasena ya anake Werkudara menika murid kula. Mula Antasena menika ya kaya dene putu kula dhewe. Nggih. Ora aneh nek turun saka lima menika cahe kendel-kendel. Iya nggih. Dadi kaya ngono ya. Nggih, Wonten dawuh. kanthi mbalana menapa wigatosipun wis anggeni sowan. Mbok menawi sak mangke wonten wolak-walik ing jaman wis anggeni anjabel menapa ing dados pepiwinginanipun nggih. Anak lanang Anindita. Bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa wis anggeni padha raja sapraptamu. Pangestuning Siwa Ngastina slamet tekaku wa. Aku ngaturke basaku katur ya wa. Ya tak tampa nggih cah bagus. Ora liwat pangestuning wakmu ing Ngastina Tampanono. Tak gegem dadiake jimat. Antasena Padharjo. Slamet Pakdi. Nering Sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Pakdi. Ya tak tampa pangestuku Tampanono. Tak tampa Pakdi. Duh, suarane wis tegas kaya ngono. Saya tratapan. Wayah Mas wis anggene katuran Karaharjan. Simbah Patih Plasa Jenar slamet tekaku, Mbah. Ngaturke bekti katur ya, Mbah. Inggih kula tampi nggih dipun sekecaken. Ya, wis ora kurang prayoga. Anggir Antasena katuran Karaharjan. Slamet, Mbah. Bekti katur ya, Mbah. Inggih kula tampi. Pangestunipun tiyang sapa klatri nampi Tak tampa gawe gedhening atiku. inggih dipun sekecaken anggenipun Wis ora kepenak, Mbah. dekene rung rampung wis wangsulan. Mbaya sabar to Kakang Antasena ora usah kesusu-susu. Selak pengen joto si wong kok ni. Watuk Depati, mbok ngombe obat. Nggih. Oh, putuku wis anggene cah bagus. Putuku wis anggene cah jlunet. Padha kanthi harja nggih, putuku cah bagus wis anggene. Iki Eyang Sukalima. Eyang Kakung. Aku ngaturke bekti katur ya, Eyang. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanono ya wis anggene. Iya, tak gegem dadiake jimat. Piye kabare bapakmu ra ya slamet to? Pangestune Eyang Durna, Bapak Mangya Wilujeng. Syukur. Kae muridku sing tak tresnani. Bapakmu wis tak anggap kaya dene anakku dhewe. Anak tunggal bapa biyung. Mula ora nek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe. Iya, Eyang Durna pancen kaya mengkono kasunyatane. Heeh. Antasena, Apa Mbah Kakung? slamet tekamu. Wilujeng niring Sambikala bekti katur ya Mbah Kakung. Oh iya, tak tampa. Pangestune Simbah Tampanono ya. Ndak gegem dadiake jimat. Engko mampir Sukalima. Wis rampung perkarane. Aku wis kapok ning Sukalima. Nang apa? Rambute Mbah Putri tak tarik kok nyepak. Kuwi sepak mbahmu Putri. Mbah Kakung. Ora apa-apa mbahmu Putri kena nyoprak ora seru. Aku iki sepak bola bali nyatane ya ora apa-apa. Iya. Prayogane ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggene Padharjo. Siwa Ngawangga slamet tekaku bekti katur ya wa. Ya tak tampa. Antasena Padharjo. Bektiku Pakdi. Iya, Antasena tak tampa. Bisa geni. Apa Pakdi? Apa wikatine dene sowan wong kok tanpa tinimbalan. Blokasuta cekak aos ora bakal tak kalang-kalang rembugku.
Padhe wis nampa nawala saka aku to? Ya, wis tak tampa. Syukur. Yen ngono Siwa Ngastina wis nyurasa isining nawala. Ya pancen wis tak surasa isining nawala. Lah, nek wis nyurasa isining nawala, mestine padhe wis ngerti apa to sebabe aku atur nawala. Mula kang saka kuwi dina iki aku nanjihke. Padhe maringake wujuding negara apa ora? Nek ndok maringake ngaturake panuwun dene ora, ya wis. Ndak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Najan aku mung wong loro, aku nek mengkon bondo Ratu Ngastina nek nganti golek wektu sedina wae ora kelakon, aja tuntang wisanggeni. Dos pundi paman? Lah nggih monggo pindah kos-kosan mawon. Kula kok kuwatir suwe-suwe nggih. Wisanggeni. Apa? Sadurunge aku menehi wangsulan karo kowe. Ya. Aku tak takon karo kowe. Takono tak wangsuli. Apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina? Ya sejatine wong kepengin ngrasake wae. Merga dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu. Kakang Abimanyu, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kabeh wis tau dadi ratu. Ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung. Mula gandeng Kakang Antasena kowe wis ora gelem ngrasake dadi ratu. Aku sing kepengin ngrasake dadi ratu. Mula sing tak jangka Ngastina. Apa sababe dene Ngastina ingkang bakal mbok lenggahi? Merga Ngastina ki darbeke wong tuaku Pandhawa. Aja ngawu gawar ngawur. Ngastina ki darbeke wakmu Ngastina. Sampeyan ki ming ratu wakil. Sampeyan ki ming ratu wakil. Sampeyan ki ora duwe hak sakwute tumrap negara Ngastina. Ngastina ki darbeke para Pandhawa. Kok nganti kowe ngerti yen to Ngastina ki darbeke wong tuamu Pandhawa? Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya dicritani karo para sepuh. Dicritani karo wong tuaku kabeh. Ya merga saka pokalgane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Wekasan Pandhawa wiwit cilik karo Kurawa ki dibenthik-benthike supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinuwune Siwa Dastarata ingkang Eyang Dastarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat esuming rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ora mangerteni menyang didunungi para Pandhawa wekasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Waranawata lan sak piturute wekasan Eyang Dastarata maringake negara marang Siwa Duryudana. Ora ngerti yen to jatine Pandhawa ki isih urip. Lah sing ngandhake nek Pandhawa mati, Pandhawa pejah ana ing jroning alas kuwi janjane ana kok wong ning kene ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Pate. Bangane serak diarani. Nggih, kula wis krasa kula. Ora bakal kula tak selaki, kula dodo Kakang Dura kula dodo. Lah mula wis satrepe aku kepengin lungguh dampar ke Prabu negara Ngastina. Mula apa Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis. Iki wis diajab dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrahke karo kakangku ing Randu Gumbala Dr. Andes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya Kakang. Iki lek do wisuda ki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo Dr. Andes. Aku sing SPDW Ratumu kok. SPDW apa, Mbah? Sepeda. Wong sing ora dong singkatane kok. Mula wektu dina iki aku ingkang bakal paring wangsulan kelawan kowe. Wangsulan ing Siwa Ngastina piye? Wangsulaku Ngastina bakal tak kukui. Ngastina mbok kukui? Yo. Yen ngono Siwa Ngastina wis niat bakal dumadi peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditemtokke Siwa ngukui negara Ngastina lan aku adon njaluk Ngastina. Monggo wis kudu dadi peperangan. Merga yen Siwa ora maringake iki pancen tak ajab dadi ning peperangan. Yo. Saya aku tak takon, sing arep tok patah dadi senopati sapa? Apa Yang Patih ketuan nek tumrap aku? Apa Yang Durna sing gurune Kurawa sing sekti Mahambara?
Aku ora wedi mungsuh Hyang Duna. Apa sapa sing bakal pariwangsulan lan bakal dadi tetamenging awakmu ing Ngastina? Ya kuwi ora kejaba mung awakmu ing Awangga Wisanggeni. Cumangkah kanggo sesumbar lindho bumi kunjing Kumaludo kundur ketop lemembak penyugang kumambang ing Wisanggeni. Siwa Ngawangga piye? Kowe ngerti aku sapa? Siwa Ngawangga ya kuwi Siwa Adipati Basukarna. Dene pangkatku nang negara Ngastina, sampeyan kuwi senopati. Yen ana negara ingkang bakal ketekan mungsuh, aku ingkang bakal kudu namengi sarta dadi banten sago minangka tambak negara Ngastina aja nganti ditekani dening mungsuh. Kula Kang Sanga kuwi yen pancen kuwi njaluk negara Ngastina Wisanggeni. Ayo kalahno Narpati Basukarna. Wah, dadi wis diniati to ya. Aku ora bakal wegah. Ya mung aku wis menehi dalan sing apik. Yen pancen Siwa Ngastina bakal maringi negara Ngastina, aku ora bakal njaluk sarana peperangan. Ning gandeng dikukuhi ya nyuwun pangapura nek aku peksa ndadekake perang ning negara Ngastina. Rasakaken gurung tanpa guna yo. Saiki metu njaba kowe apa aku sing bakal tekani pati. Dudu nang ngene pamane moneter kang didan Kakang Antasena piye? Metu njaba mungsuhe Siwa Narpati Basukarna. Rasa wedi tak enteni njaba niki. wonten dawuh nggih sampun ngantos ajri kangelan ketambaken sanggaring para sata Kurawa. Inggih. Tata-tata samapta ingkang disawigaing diri. Anambak lampahipun Wisanggeni kaliyan pun Antasena. Nun ngestaken dawuh. Bawana. Wonten dawuh nggih. Sampun ngantos nigahaken dhateng para sata Kurawa. Panjenengan gandeng sampun bukti wonten negaring Ngastina. Kedah mbelani dhateng pun Kurawa Bapa Nembanduna. Oh, iki nggih. Namung nyuwun pangapunten awak kula kok gemrebek mboten kanten-kantenan. Gemrebek ngopo to Kakang nek didhawuhi kok mesti
Sampeyan kene ora cocok karo atine kok kaya arep selak-selak kok. Prabu Durna mboten mandang karya ateges Durna mboten tresna lan negari Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh. Yen pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kadur lari alit Kartomarma wonten timbalan budal kang padha sepa ingsun kundur ngedaton non paramadal pasilan yen tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gatining pananggilan sanutrasa undur ngedaton jelok saking dampar kentara kenampit gambaran gading kadhiraken sanggan Promban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro. Ing sami ngambil upatraning keprabon kawijengan saking mandra tindak Nyosri Naranata katinon kaya katon ubayaning marga. Antasena. Piye Pakde? Nemban dawuh timbalaning pepundhen Ngastina luwih-luwih Paman Harya Sengkuni. Dawuh kelawan sata Kurawa kinen samapta ing gati sawega ing diri. Mergana menungsa kang aran Antasena karo Wisanggening bakal bedah negara Ngastina. Pancen tak sengaja. Mula saiki rembuge digawe gampang bae Pakde. Nek Pakde kepareng maringake negara Ngastina ayem, tentrem, ora ana apa-apa. Wis tak gawe rukun sakabehe. Ning nek Pakde Kurawa luwih-luwih siwa Ngastina, kuwi negara Ngastina ora diwenehake karo Wisanggeni. Ora ketang ngamung sak umuring jagung sak uruping damar. Aja kelakon dosa. Aku yang bakal mbondo Pakde Ngastina. Bola-bola ban suaramu. Kemewat kaya ngregem jimat kaya warindilat Persiabang. Apa kira-kira Antasena saguh ngalahke para sata Kurawa? Sing dadi nyatane. Ayo saiki Pakde Kartomarma ngejawa. Taladeni. Ora minggat saka Gustina tak tegeli ya Antasena. Aja ngendika ditegeli. Durung karuan sampeyan iso menang karo Antasena. Ayo saiki dicoba. Nang kene marganing patimu Singalena Prapteng Alis. Ngati-ati lho jeneng musaku.
Antasena Swatama lho jangkar karo aku arep ngopo kowe ora minggat tebak dadamune marganing patimu ora lunga tak retke suket kombor wah setan ora dikombor aku kowe anak jaran cangkeme mati kowe ayo ayo ojo Antasena piye Pak De olah canggleleng kowe kepalat pelang kok olah celius ora serius piye maca kaltomalmu tok ngeneke aduh pelang kok tanpa tenaga sing dadi nyatane kowe njaluk apa piye Antasena sing apik aku iso modal tenan nek ngono iki ayo arep ngopo mati mbek aku ayo ngantemo sak tutukmu Pak De wo edan kepalet jangklik ojale pecah silamu cemplok ajul kumul-kumul Antasena ora main-main. Wah! Piye, Ma? Kula pun matur. Wiwit rumiyin tekan sakniki kula niku nek kon menang karo Antasena ora bakal kelakon. Kula nggawa tumbak kula cocoke dadane Antasena, ora kok temancep ning kemencrang kaya kena waja. Pancen bocah kae mbuh. Tumbak pusaka lho kok kemencrang lho. Lah iki niku man. Lah iya. Terus kula namung dinganten kene niku awake panas kabeh. Ngenten iki. Mak nyas. Mbok dipresake. Nek awake panas. Sampeyan niku nek omong senengane sembrono nek akon sak kepenake dhewe kula semanggaken. Kula kalah musuh Antasena. Mestina bedah ya karemu, ora ya karemu, ora bedah ya dibedah. Kula semanggaken, Mak. Lagi tantang-tantangan wis disen-isenke Antasena. Muni ngenten iki, swatama wani aku karo aku tak ritke suket napa edan. Dumeh mbok kula niku nuwun sewu jaran. Wah dicethak-cethake ora. Lho semanggaken, Man. Kalah. Mungsa Antasena karep menang sarta nggo menang apa? Nggih, sile angen-angen niku menang, Man. Nek bareng ketemu Antasena atine dadi ciut. Weh. Ning likopul kebaca cumbal. Ayo Pak De tulung ganti ngantemo cak tutukmu. Wak jotosi diajane jotosi silae. Terus lino pangendo kula saut tangan kula duantel rai kula, Man. Tangane Antasena niku ketoke cilik ning bareng tibane rai gedhe banget, Man. Mak tembel. Mosok tangan iso gedhe dhewe. Asli kula lang ngapuci. Anping nyoba mang jajal niku. Wis rasah tak rasah jajal. Nemen niku jajal-jajal atau dituku. Mula bakule ya cengit. Ah, barang niku lho kula diantem candas kula diantil buet. Cekel cilak kula dijengkelek kene ditamani teng dhuwur kula wis Antasena lah macem-macem lho. Lah macem-macem kula ngerti nek ajeng diuncalke. Sidane Diuncalke bener. oh tiba Teng cedak con kontrol. Teng cedak con kontrol. sound control. Con kontrol. Mak telebok ngoten, Man. Ya wis mundur kena nggih, Man, Mas.
Lekoco. Durung diundang kok wis wae. Kepidak man. Kepidak sapa? Tutur-tuturmu ganti matane mlaku rasan. Lah cengojo joli. Maju ora, Cit. Ora ketang ming sesasa ubengan, rong ubengan kula ta majuan. Ah iya kono. Momong suwe. Antasena Patenana. Kok cepet banget. Kula niku. Kula niku nenek perang niku cecek-ceket. Oh. Langsung apa anane? Nggih, heeh. Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lah iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lha jare Antasena mati. Ora, sik, iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetep warung. Lah ngopo ning warung? Lha sampeyan omong dhewe to, Citraksi ana sego entekno. Ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lha sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena Patenana. Wah. Miskomunikasi. Krungu kula Citraksi kae ana sego entekno. Blubut. Kula bukaning teri. Ya entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mateni Antasena to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Ya saiki maju Antasena pateni. Lah rawani. Ngawani ana minggatno. Iya ora nesu man. Wong sing jeneng salah alamat iku ya entuk wae. Sing jeneng wong-wong ngono. Ah, piye? Durung ngomong kae sah. Wong sing jeneng wong urip ora ning alam padang niku kedunungan ina lali salapes lan mati. Mula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ha iya. Wis ora apa-apa. Nek cara aku salah tampa ki mbok yo mbaleni maju. Membaleni cukup uang. Wis cukup uang. Ya wis ana lunga kana. Kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyen ngapunten lho, Man. Ora apa-apa. Aku wis kulino kok kaya ngono. Nggih. Ah. Seseret. Ha iya. Sesego tok. Ha iya. Ya golek wedang kono. Ana apa sing ganjel ning telak? Nah iya. Mamang cudheke? Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju ora sida perang nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesek isin kowe. Ah, mboten, Man. Kula kok biasa. Ora isin. Rak. Lemuni rak nganti amandele keder. Rak. Nek kuwi idu Rahman. Takole kebangetan lho. Dur. Aja jauh wae dudu kowe. Dur sasana. Ora, tak kira nek kudak aku Wis kalah kok meta-metu. Bisa ndak beda ya? Iki lek mung guyu kok kaya ora alos to, Dur. Wedi. Mungse Antasena. Nggih. Tandangane. Pun boten sangki gamelan. Ya. Kesel awake doan lho rasane ora karo-karuan. Sik urung sumrena kok kae. Mangkato. Antasena, apa Pakde? Wani ala sing tawet dinampung mrene kok.
Tutuki sirahmu. Kowe sing tuwa sisan kon rene. Tapuki sandal ki wonengan. Omong nek aku ora melu-melu ngene ya. Sampeyan ku jireh ora. Ojo nglayu e, Ra. Sik. Kartomarma Citraksa Citraksi Durgempol. Kurawa iki nek kon do urakan seneng ra Jawa sama. Sik. Durgempol. Sound system pateni. Mangsane ora. Lah. Halo. Wah. Tuwekan ora. Kowe iki ngetapke dulur-dulurmu wae, Pakde-pakde kok ning brengok iki mesti menang kok. Mesti menang. Mesti menang kok piye? Ayo wangsulan. Urung karuan kok. Guayenge ra jamak-jamak. Urung karuan menang kok glelenge ra jamak-jamak. Sing dadi nyatane, yo kowe apa aku sing tekaning pati-pati. Woi aja nganti tekan mati. Gak ngono tekan mati yo urip pisan kok dudu kon mati mo. Sopo sing kalah wae yo. Carane manut. Manut karo kowe. Kowe bayi aku wong gelang nek nganti aku sing nemtokke isin. Sing bocah sing nemtokke yo. Adu ndas. Yo. Wani ora? Wani wae wong tuwa e. Yo, mundur. Sing nabrake aku apa kowe? Awe cak nom tak nang kamardikan. Kowe nabrake sirahmu ning sirahku. Sapa sing semaput kuwi sing kalah. Ngono kuwi jenenge gelut. Oh iya. Oh. Ayo gek toto. Gentenan lho, iya. Piye gak de apa-apa. Tak dilelek. Kuwi jenenge perang warok iki ngene iki. Ayo gentenan. Ora apa-apa. To. Ya. Ayo jenenge perang tenanan iki ngene iki. Piye kok mandeg ngono ndasku sing pecah. Ngrekoso. Lah kowe wani kok Pakde rawani yo le modar ya. Iya. Wah apik rame. Yo to. Yo. Keseron nganti minger ndasku sing dadi nyatane yo piye rada buyer ya yo nek perlu supaya ngalahke aku rada nganu kan rada ado yo mlayune rada ado mati dereng aku kowe. Edan. Mundur rek. Mati dereng aku kowe. Rampung kowe. Duwoke watu kali ora mecotot siramu. Ora. Anggepe apa kene ya mumet tenan e. Dijas-jas.
Piye, Dur? Kok kalah ki piye? Der, Wong Edan. Der, Lho kok malih paman. Genah kono wis mlayu kok. Wo lah setan Antasena ngapusi. Wo nggawa watu dipaske bathuk. Kula ngekop watu maju meneh. Gah. Luweh. Maju Dur. Mo. Kula niku dapane kiper ya kiper. Dapane kiper kon maju, kena kegulan terus. Diapure ora. Wong ngomongane Bagonge kok ta tira-tira kita Dur, kowe iki demen dadi ora kajen. Kakang Penemban Durna, kula semanggaaken Kakang Penemban. Tiban Cundha maneh ora jebol Sinamanja tuntang Begawan Durna Pak. Ngopo Mbah kok nangis? Kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase Cundhamane tak uncalke kowe ora mati kok malah Cundhamane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai terus. Lho. Aku jaluk ngapura. Nyo tak balikke, Mbah. Aku ora gelem ngukup pusakane liyan. Tambani. Iya tak tambani Antasena matur nuwun ya Japa. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ora arep ngenengi dadamu. Ku ngopo ngenengi dadamu? Ora ono tutane kok. Nyo tambani. Tambani sing apik. Ayo. Kok tambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panon. Antasena, udus kowe, yo. Keke yo keke. Yo, nek sampeyan tetep wani nerjang aku diterono, pusaka tak jaluk meneh, tak rebut meneh tak pendhem men kowe ranti pusaka. Ora wau ayo lunga. Antasena. Padhe ngawungguh, iya. Yen Kurawa iso tok obrak-abrik, yen Bapak Penemban Durna iso kalah karo kowe, tumuli kok kondur marang Sukalima. Nang saiki aku coba. Sing nang ngarepmu sapa? Padhe ngawungguh. Kowe wani karo aku? Nah aku bener wani kok, Dik. Lho. Kowe wani karo Pakdemu ngawungguh? Nuwun sewu. Niatku pancen wis gembleng, niatku pancen wis tak tekake tekad. Nggonku nglabuhi karo adikku Wisanggeni. Nek Wisanggeni ora kelakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati ngawungguh, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena
Kuat nadai pusakane Narpati Ngawangga. Aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku patenono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak derma nglakoni urip. Wontene uripku dikethok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawangga tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu, mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti bapak ora trima ngamuk ning Ngawangga piye? Sampeyan wani nandingi bapak? Hah? Pak Di. Kok meneng wae? Sampeyan wani nandingi bapak? Upama bapak iki perang karo sampeyan? Mak cilik Janaka ngerti nek aku tok pateni mestine ora trima. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa, aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan ki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo para Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan mikul kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalendra Ngastina bakal mbilani Nalendra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata Ngawangga bondo sumpah bilani karo wong Astina. Nek jane aku percaya, lahir batin sampeyan ki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Lha saniki nek sampeyan arep mentolo karo Antasena Patenana, pisang genisan Patenana. Kalah kabeh nek karo Narpati Ngawangga, ora ana sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarna. Pisang geni ki anake Janaka ya anake Basukarna. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarna kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bacen asmane Narpati Basukarna mergo mbelani karo Nata Kastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandangke ditung ora mung waton grusah-grusu ati. Wisanggeni sampun ngamuk punggung boten saged dipun kendhaleni, Nger. Malah ana Prabu Basukarna wangsul wonten negari Ngawangga. Aduh, Nger, menika kados pundi? Jagat Dewa Bathara menapa iki kelampan kula masrahaken negari. Nanging menawi kula kedah majeng nandingi ridhanipun Antasena Wisanggeni, menapa wonten mirang-mirangaken ing atasipun kula menika Nalendra Gung Binathara. Monggo sakmenika pados margi kemawon. Badana kados pundi? Oh, mlajar. Medal alur-alur pengran. Sampun ngantos kadrangan Wisanggeni kelawan Antasena. Adipati harus ngene, pripun Kakang Durna? Sampeyan mang mlayu goleki Pandhawa. Wondene kula kaliyan anak Prabu Duryudana kula tak mlayu teng dandang mangore nyuwun pambiyantunipun Sang Pandya Betari Durga Dipati. Sewang-sewangan Kakang. Aku nek ngejokke kakangku Antasena iki seneng ning ati. Seneng piye? Arep wonge nuwun sewu, dlogak-dlogok kaya ngono nek tumandang cekat-ceket rampung perkarane. Seneng aku, Kang. Nuwun. Apa? Nuwun. Kok men cukup seklimah nuwun? Aku ora seneng dialemoni. Nek ora mergo aku mbelani karo kowe tak ngelamun aku gelem tumandang karyane mergo gedine tresnaku karo adhiku lanang Drepsila Geni, Wisanggeni. Wong cocokmu iki mung karo aku, nek ora aku sapa meneh? Lah iya.
Ning ya blas ora ngewangi aku, blas ora ngantem pen Kurawa siji-siji ya. Aku ora iso omong to, Kang. Nek ana rembugane aku sing temandang, nek ana kole sampeyan sing temandang. Ha iya. Hai. Ha terus kok sepi? Ha isine kok kon rame iki apa ora dur turu apa piye? Kowe aja edan lho kowe. Tak takoni tenan. Iki Siwa Ngastina mlayu golek Pintasraya. Terus karemu, Kang, apa? Niatku kudu bondo Ratu Ngastina, mergo nek ora tak bondo, Ratu Ngastina mesti bakal mbeda ngonku lenggah dampar keparenge Wisanggeni. Pelayune Ratu Ngastina doyak, Kang. Doyak meneh. Doyak meneh. Wah, jan edan iki ora nganggo leren babar blas. Dioyak nganti kecekel. Ngendi gone kecekel bondo, engko aku tak dadi ratu. Ya, manut karo adikku lanang. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambrekanggeng Hawita dedenceng
bendengan Tobat sode selikur dina mula kayangan Dandang Mangure keterak panas ingkang gawe goro-goro satemake baju barat jim setan mriprayangan ngepadha nungsang kuyang ngudel bingung numbuk bentus playune jebul ana titah pujangkara ingkang munggah ing Dandang Mangure Tobat iki kaya Begawan Durna mengatakan Pandya Betari Kemarang kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunjuk Pandya Betari. Tobat tak tampa Begawan Durna pangestu tampanara. Kula pundi engko jimat paripe dayana ing kasantosan. Duryudana Raharja nggih. Tansah pinanganing kawidadan. Niring sambi kula eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu ning Wuribu tampanara. Kula pundi engko jimat paripe dayana ing kasantosan. Sumangkongkon musuhana ing Dandang Mangure ana wigati apa kulup Begawan Durna apa dene Duryudana teka katon renggu kang dadi pasuryanmu kulup nggih Kurwati Bapak kula wonten dawuh monggo latri paring dawuh saha munjatur ngersanipun Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga mrika istrinipun mekaten Pandya Betari boten kanthi kanyana-nyana jebul negaring Astina ketaman Ruhara ingkang dipun tuwuhaken saking moganipun inggih menika pun titah pujangkara atmajanipun para Pandhawa anakipun Janaka inggih menika pun Satria Ndrapsila geni pun wisanggeni anggenipun badhe nyuwun ngambil negaring Astina piyambakipun kepengin sangken boten kita namung sakedheping netra badhe kepengin dados nalindra wonten negaring Astina kula nuwun sewu Pandya Betari andatosaken kagelan penggalipun anak Prabu Duryudana tumuli dados regejegan sawetawis wonten ing Datulaya. Nanging jebul wisanggeni adreng kekarepanipun anggenipun badhe kepengin dados nalindra. Satemah dados panca bakah. Nanging sepinten to bangkinipun para sata Kurawa nandhi kridanipun pun Antasena wayah kula. Teman para Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan salang tunjang tubut dujung. Klebet ingkang wayah nalindra Ngastina tuwin ingkang wayahipun Begawan Durna ugi keplajar wonten ing Dandang Mangure. Wonten ing sowan kula menika mboten sami kejawi namung nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng Paduka Pandya Betari. Kepareng ami tulungi dhateng Begawan Durna menapa anak Prabu Duryudana. Sumados Paduka saged angendhakaken kamurkanipun wisanggeni ageng saged angarangke dhateng pun wisanggeni menapa dina Antasena Pandya Betari. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu Durna kula wonten maring adhawuh Duryudana timbalan Pandya Betari panjenengan wisanggeni iki bocah sing ora kena disangga enteng ternyatane kuwi babaran kayiwangan tur akeh nyebutake to wisanggeni kuwi wiji sejati oh inggih ya to yen pancen kaya mengkono tak cobane ngelik karo wisanggeni yen pancen wisanggeni ora kena dielekake ya wis mbok menawa aku kudu tega karo wisanggeni apa dene Antasena nanging ora prayoga lamun kowe ninggal negara Ngastina parengipun kowe enggal banyipun negara Ngastina titi preksanen sarta awat-awatana negara Ngastina aja nganti ana bab-bab ing ora prayoga wonten wisanggeni karo Antasena aku ing bakal murba masesa oh inggih nek to makaten kula nyuwun pamit Pandya Betari sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang sing ati-ati putuku Kurupati aja kaya bocah cilik yo nggih
Wirata lamun kawekasan yeka wisanggeni Maya Wisnu prang pratenta wisanggeni Maya Wisnu pratenta Batobat iki ora mangling kaya wisanggeni. Iya. Eyang Bathari aku ing sowan. Betiku katur yang. Iya ya tak tampa Antasena Raharja. Iya, Mbah, slamet tekaku. Ora ana suwiji apa. Sumengko nggonmu ngabiyandra ing ngarsane Eyangmu Pandya Bathari Durgana wigati apa kula ora sandadak Kanjeng Eyang nutup-nutupi marang lelakon. Pancen tak sengaja aku mbujung kelawan Siwa Ngastina. Monggo mlayu ning ngener ning kayiwangan Dandang Mangure. Saiki mara gage prasaja. Kanjeng Eyang Bathari nyingetake Ratu Ngastina menyang endi? Yo, Mbah, ngaku wae. Adikku Wisanggeni lagi makantar-kantar atine nek kan sampeyan engko ora ngaku, gawe nesune Wisanggeni nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Tobat. Pancen wasis ngerti marang lelakon Wisanggeni nanging coba to pikiran. Apa ya wis pantes to kuwi kepengin dadi nalindra lah kok dadak ngrebut negara Ngastina. Mestine akeh negara-negara ingkang kudu mbok bedah. Sarta kowe Banda Ratu, sawise Banda Ratu negarane mbok lenggahi. Ora kok negara Ngastina, kose. Aku pancen duwe niat bedah negara Ngastina. Lan Banda Ratu Ratu Ngastina. Lan aku bakal lenggah ning negara Ngastina. Apa ora ana negara liyane? Aku ora duwe niat lan kreket kepengin lenggah dampar ning negara liyane Ngastina. Mula yen pancen Ngastina iki dikukuhi rame-rame antas malang-malang bakal tak putuk. Sapa wae ingkang labi Ratu Ngastina tak katutke dosane. Tobat. Yen upama Eyangmu Dandang Mangure kuwi menggak kekarepanmu, nduk anggap yen aku nglabi Ratu Ngastina, mestine ngono. Lho, apa kira-kira kowe wani karo Pandya Bathari Durga? Sing tak wedeni apamu? Apa Pandya Bathari Durga ora menggalih yen to aku wis kagungan pusaka ya kuwi Gada Inten? Apa kira-kira dewaning panggoda pangrecana Pandya Permoni kuat nadai Gada Inten? Tobat. Mbok didum nih. Lho, didum apane? Jare duwe inten. Kowe ora dienggo dhewe nek duwe inten. Oh lah kowe iki nuwun sewu, tuwa kowe ning jebul goblok dhuwurmu mlocot kuwi. Karo kakang niku nekke goblok. Sing nak kandhake kuwi Gada Inten. Gada Inten iki apa? Pusaka. Terus niatmu pusakane arep ngopo? Lah, kowe iki rak wis ngerti to? Kowe tak kandhani ya, Kang, sejatine kowe karo aku iki ora iso mbelani Pandhawa sesuk Bratayuda. Oh. Kowe karo aku kuwi ndelakon dhewe. Lelakone kowe karo aku kuwi duwe kewajiban mateni Bathari Durga lan Bathara Kala. Merga yen Bratayuda dadi Bathara Kala karo Bathari Durga isih urip kuwi Pandhawa ora bakal menang. Terus aku diparingi dening Sang Hyang Wukul Nasih Prana wujuding pusaka ya kuwi pusaka Gada Inten kon ngalahke Bathari Durga karo Bathara Kala. Mula Bathari Durga nek ngerti Gada Inten mesti gilane kepati-pati. Weh. Lho kok terus mabur. Lah iya. Lah terus piye iki kok nyenyet ngene iki? Kang, apa? Aku kok bareng weruh Dandang Mangure iki kok lek dadi Ratu ning Ngastina kok kaya kendho ya. Lah, terus piye? Iki molak-malik nang cita-cita. Apa kuwi? Cita-cita iki gegayuhan. Wah, ora modern. Ora gaul. Cita-cita iki gegayuhan. Lah terus cita-cita gegayuhanmu piye? Aku ya isih tetep kepengin dadi ratu. Terus ning aku pengen dadi ratu nang kene wae. Ora edan lho nih. Iki kayangan, ora peduli. Aku tak dadi ratu ning Dandang Mangure, kedatone jenenge Kraton Dandang Mangure. Aku ingin nglenggahi dampar. Aku ora duwe kawula, aku ora mbutuhke kawula. Tiwas kawulaku rusak yen ratune ora iso basa, ora iso tata krama, ora iso nganggo unggah-ungguh kaya aku iki nek duwe kawula, kawulaku mesti rusak. Mergo ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Oh, lah terus, lah wong loro wae. Wong loro piye to iki? Aku ratune, kowe patihe. Gah. Wong anggere engko kowe lungguh dampar terus Kakang Patih. Aku le wangsulan cilaka. Aku le wangsulan nganggo kanca-kanca keder. Wus. Wong isaku ya ming kuwi.
Wis butuhe kowe manut karo aku. Manut piye? Aku tak dadi ratu, kowe dadi patih. Lah terus sandangane ya kaya ngene iki. Ora. Kowe ora ngerti kok, iki kayangan. Nek ditonton tata lahir pancen alas. Ning batin ning kene iki kayangan. Kene wangunan sing apik, sing becik tur ya sugih. Kaya kayangan-kayangan liyane kuwi. Oh ngono. Heeh. Mula gunakno permana jati. Permono bakso. Permana jati. Ngono bakso. Kaya Petruk suwe-suwe. Omongane ting crebung sak penake dhewe. Ha nek ora ngono teneh nyenyet bani. Iki do kesel kabeh mangapke cangkem wis ora gelem kok. Ya saurane tetep aku tetep berusaha. Lah iya. Lah nek ngono terus aku tak saling cara ratu engko saling cara sandangan patih ya. Ya, Engko tak goleke sandangane ya manut nih ya. Tenan. Ha jare tok sandangi pate apa warok. Lho. Kok warok iki piye? Lah iki kok brengose kuandel banget. Keri ning irung ni. Wis ora apa-apa dibetah-betahke. Kene tangguh nyerot tambekan iki rambuté mlebu irung kabeh. Nek tangguh nyebul metu irung kabeh. Dadi kaya apa kae lho. Mak strup sor. Dibetah-betahke. Ya. Aku arep dadi ratu ning Dandang Mangure. Ya sakarepmu. Kowe karo aku apa patih kok ora basa karo ratu? Ora apa-apa, patih iki ana sing ora basa karo ratu mergo tuwa patihe. Oh. Kowe nek nyeluk aku Yayi Prabu, aku nek nyeluk kowe Kakang Patih. Wela. Jenengmu sapa? Aku tak nganggo jeneng Prabu Candrageni. Wah, medeni. Bakul rek, dengkulmu mlosot. Candrageni kok bakul rek ora. Ha terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu. Aku tak nganggo patih Jaya Aluminium. Iki ngawur wong paweh nganggo aluminium. Lah sapa aku manut iso. Aku nek kon golek jeneng ki angel. Piye? Aja manut wong jebul. Ah. Gah. Ha iya. Gandeng aku kuwi asale saka geni, mula jenengku Wisanggeni. Kuwi asale kowe putune Eyang Baruna. Bis. Kudu. Eyang Baruna kuwi dewa. Mamane ning banyu. Mula kowe nganggo jeneng Patih Candrawari. Wah, apik to. Candrawari. Ya wis manut. Kok tak nganggo jeneng Patih Sengkuni. Ulus wis ana sing duwe. Kuwi isih wis ana iki wonge ya isih urip. Men kondang. Men kondang nganggo jenenge wong liya. Ya wis Candrawari. Candrawari. Kakang Patih Candrawari. Apa? Yayi Prabu Candranata. Geni. Ayo dina iki mlebu ning kedaton dhisik mengko ngrembug babakan Kanalindran. Ya. Aku tak dawuh karo Tumenggung Candramawa. Kucing kuwi. Hah? Kucing kuwi. Candram. Oh iya ning lali. Tak kira nek ana Pak Tumenggung. Ora ana Tumenggung Tumenggan kowe ratune aku pati kowe mung wis loro iki. Oh iya. Wah iso ora gayeng sepi banget ratone. Ora apa-apa sing penting aku ora lakon dadi ratu. Ya wis. Ayo mlebu kraton. Mlebu ngendi? Mlebu kraton. Ya saya tak derekke Yayi Prabu Candrageni. Kakang Patih Candrawari ya.
Lah kok dadi malah kaya ngono mangkatine Wisanggeni. Nganggo rasukan ulun lah kok enggak dampar. Nego utawa kayanganing Dandang Mangore. Dheweke lenggah minangka nata ing Dandang Mangore Patobat pukulon kula nyuwun pengadilan pukulon.